para manungsa ayo padha ilinga. Wong urip kuwi bakale mati. Nek wis mati dicepet bumi, ning jero bumi hawane sepi. Ora ana sanak famili sing ngancani. Aja wae berbagi kuwi ora ngentekno rejeki. Wong kuwi engko bakal diganti kalih Gusti ingkang Maha Suci. Berbagi to dikmu tak bakal entek, tapi malah tambah. Lerek rantek piye wong tak dumno ren rantek, lerek malah tambah ki. Senambah ki Gusti ingkang Maha Suci. Saiki aku tekon, kowe pernah sekolah ora? Tahu Reman Firman. Bersih pangkal? Sehat. Rajin pangkal? Pandai. Berarti pelit pangkal kaya. Lah kok pelit ki bin kaya? Ya Allah, sampai
menungso, ayo podo ilingo. Wong urip kuwi bakale mati. Nek wis mati dicepet bumi, njero bumi hawane sepi. Ora ana sanak famili sing ngancani. Aja wegi berbagi kuwi ora mentekno rejeki. Yo kuwi engko bakal diganti kalih Gusti ingkang Maha Suci. Jajanku, aku jaluk. Lek, iki podo wae jalukan. Yo wes gak gantung tak tuku dhewe. Aduh ide iki. Memang kan pelit tak soalane iki. Tak oleh matok iki. Soalane pelit rek. Aku jalan jajan gantuk rek saiki we. Jalan jajanku nyoh. Rasane kok ngene ya? Wan rasane kok ngene ya, Wan? Rasane neh. Ki sapa kene, Wan? Es capcing. Ki sapa re? Kowe pengen reti kuwi es sapa? Ya aku pengen reti es sapa kuwi? Kuwi es cap kencing. Kuwi akibate wong pelit. Kuwi aja pelit karo kancane. Kita dipeliti kancane. Randy lah po. Lo piye enak ngono. Wan, ijen men, apa ngene kan apa ngemplok jajan kan ngene to, Man. Ndak malah nyekel tangane Pak Is nang jero jajan ngene, kan ijen ngene. Lho, Mbak, piye enak.